Moga. Kali ini masih bersama Ardista tentunya ya. Juga ada OMG Audio. Terima kasih ya Mas yo. Yo is pentati kenangan. Yo is mung ning angan-angan. Tresno sing tak kada wong mandek ning tengah dalan. Aku koe wis ora cerito yo wis mung sak kedip mata janji ora ori jebule mung kawi siji jare tulus jebule mung apus apus aku nganti kalis aku kangen neng omong tak pendem nangis merga janjimu sing lamis apa maneh sing mbok goleki rumangsaku kabeh wis tak turuti tangiku mung kanggo kowe senajan saanane sing penting perjuangane apa mergo ora duwe kowe nganti tega ninggalake senajan atiku acur mumut tetep kudu bersyukur kabeh wis ana sing ngatur. Ucapkan selamat datang buat tamu undangan yang baru saja hadir. Juga selamat menikmati hidangan yang sudah disediakan. Ada Ardista, juga ada OMG Audio. Wes nganti kalis aku kangen ning wong tak bener nangis mergo janjimu sing lamis apa maneh sing mbok goleki rumangsaku kabeh wes tak turuti kanggo kowe senajan saanane sing penting perjuangane apa mergo ora duwe kowe nganti teko ninggalake senajan atiku wis acur mumut tetep kudu bersyukur kabeh wis ana sing ngatur senajan atiku wis acur mumut tetep kudu bersyukur kabeh wis ana sing ngatur. Satu buah tembang lagu kali ini ada Yowes okay. Yang cukup terbaru. Oh ya, Ayu. Terima kasih ini buat Mas yang ganteng yang aku tika ikut bang Mas. Bunga apa? Melati atau mawar? Melati ya?